langsung anu ki urat. Sikilmu ki gini ya, Dik, kok kosot nene sapa ki? Ora, mesti yo kosot ngene kok benak. Oh, dimura kelar to, ngono kok dadak sik ngejak-ngejak ngobrol. Ya piye lho, jantu yo. Lek langsung ki ndek enek. Rasa piye ngono lho. Yo enek lho panggan. Ngono. Cilet nani, Bu. Jangan mending ini. Ya, no. Yo. Masya Allah, lo, lo. Oh, jenenge nggugah wong turu kadang ngajak gelut lo iki. Lewang nyatu sampean turu lo karo guyu-guyu dhewe. Kayak nyelu ibu guru lulu barang ki nyapa? Ngipi kok. Ngipi karo sapa? Karo bulu lo. Ngipi nulung ibu guru ceblok lo. Wis tak tulungi gua ya. Ora ketolongan malah cowok belum tak celui ibu guru guru ngono lo. Tapi ndak ngipi entuk luar guru ta? Pikiranmu mentung tuh. Lo biasanya kan lek bajul tuh pengipi barang.